Pawarta salajengipun para pamirsa kaktus laut utawi Halimeda macrolaba kathah tuwuh ing sakiwa tengening pesisir Trisik. Emanipun tanaman menika namung kathah dipun kendhalekaken kamangka kaktus laut saestunipun ugi kathah mupangatipun. Kados mekaten menika wujudipun kaktus laut ingkang dados tanaman pesisir ingkang kathah tuwuh ing laladan Trisik. Wujudipun mesami kalian kaktus limrahipun, nanging bedanipun kaktus laut gadah ri ingkang landhep sanget. Wujud ron sarta werni taneman ugi sami kalian kaktus gurun, nanging ingkang dudut kawigatosan, kaktus laut menika gadah sekar ingkang endah sanget. Sekar werni jenis salem menika saged damel sinten kemawon ingkang ningali dados kesengsem. Mboten namung werninipun ingkang endah, wujudipun ugi endah sanget, mila ugi ing kalanganing para sutresna tanaman hias, kaktus laut menika asring dipun sebat mawar laut. Kaktus laut umuripun saged ngancik atusan taun jalaran regenerasinipun sae. Sinten ingkang nyono, kaktus laut menika gadah woh ingkang kebak mupangat. Wohipun ingkang werni abrit menika raosipun manis. Dereng kathah ingkang mangertosi bilih woh kaktus laut menika ing donyaning herbal sampun kaloko. Kata sesakit aurat ingkang saged dipun usadani kangge herbal kaktus laut menika kadosta darah tinggi, kolesterol, asam urat lan sanes-sanesipun kanthi cara ngunjuk toya saking godhogan woh kaktus laut ingkang saderengipun dipun girah resik rumiyin sarta dipun rajang. Mekaten Adi Nugroho lan Wendy Wicaksono Asung Palapuran.